iki. Kuping dawa, bentuk lekukane pipih. Sungune wis didandani, ya toh. Matanya juga sipit. Nah, kepalanya juga blengkuk sedang. Kok nyadil banget ya urung, lincip ya ora, tapi sedep disawang. Ya toh? Oke. Iki sudah terlihat ngiwa nengen padha kupinge. Lah, sing penting pangkal ini rapet orang ini. Engko iber lah ngene. Iber. Iber. Nah, ini ya toh, seret doro ada titik lemahnya. Kenapa? Ndas kupinge penak, kuwi kok regane 10,5. Napa kuwi, Pak? Biasanya kena 15 juta lho ngono kuwi, wis sing wis apal. Susune telu. Biasanya nggih wadan-wadanan. Tapi ini kan kita menjelaskan breeding, bukan bukan ke arah kontes. Yang mencetak supaya nanti hasilnya syukur-syukur luwih apik kok babone dan syukur-syukur iso kontes. Nah, bene babone tinggi mesin susune iki. Nah, wis mlorot sak mono gedine wi. Wah, iki. Iki bulan ngarep, ya toh? Tanggal pertengahan lek no cok-cok tanggale kuwi ambrol rezekine. Iki ya. Oh, he, bahannya seperti ini. Doro. Oh, iki wis entot-entot iki. Yang ini iki, yo. Ini harganya 10,5. Nah, toh? Secara kasat mata fisik iki bulan ngarep tanggal pertengahan toh manake lek ndelok tanggale kuwi. Tapi kita tidak menjamin iki mesti manake tanggal kuwi lho ya. Kita lihat secara fisik dan tanggal kawinnya itu mana ning bulan pertengahan di bulan.